Allah. Yang lalu biarlah ngagen Pak Lawan. Kula mboten rasabin sak kedhok. Oh, mekaten, Mbak. Alhamdulillah. Pak Alek kaget kok duwe ning Bojonegoro barang. Oh, ora apa-apa, bojo negara bojo wis ngarani nom, negara wis ngarani. Nggih. Wong kula sing ngragati nyalon nggih mriki. Nggih. Wah, Mas, jenengan ampun kok. ora iki wong ayu-ayu kok torok. Ini di streaming loh Mas. Ora apa-apa. Ora iki hukum panggung. Nggih, Bapak Ibu pangapunten sedaya mawon niki ampun dianggep bojeng nggih. Mas, ya Allah. Niki namung bojeng maksudnya mboten. Oh, jadi aku gojek tenanan lho. Jenengan pripun pawatosipun? Pangestunipun sehat. Setiap saya pentas di Bojonegoro beliau selalu hadir. Oh iya lho. Gimana mbok ning peluwasok niku? Nggih. Mbok wargane sinten mawon pasti. Oh, nggih no. Nggih. Manunggal lawan yo Nggih. masyarakat kok. Nggih kadung jeru niku lho, Pak. Ora iso balik. Kadung jeru. Saged serawung. Ning sepuh-sepuh kula sing nyupiri lho. Yo enggak. Injih mati matur sembah suwun nggih. Ngersane nopo? Sesideman nggih. Oke. Kita Tapi ki jumane lho. Jumeneng no, sok Asik. Nggih. Nggih. Sisi deman jumeneng. Menika pamundhutipun Pak Kades ngeluh. Oh nggih. Nggih, menika rawuh sak menika sampun kondur. Oh, sampun Nggih, nyimak kondur. saking live streaming. Nggih. Karo dipramenke no sisi deman iki lak ceritane niku lak Piyayi Agung kaliwan. Jenengan ampun ngetes Mas Lapan iki napa-napa saged. Boten. Nggih. Boten Pak. Lah mbok sepelan dagelane hafal kabeh. Aku ya gumun kok jan. Betul mau selamat komen pun medal. Berarti mungkin gara-gara jenengan Mas. Asline aku panjer go sentak. Ngaten iki ki gajure kok kula sendro. Oh, makaten. Abang Bos. Langsung digarap ya. Nggih. Nggih. Sak pinten bawane, Bos? Sak piro, Mas? Oh, kagungan sama to, nggih. Wiwitane andare sang peke ampun dalang lho senjenengan. Boten. Nyapa mana panjenengan di. Kalau rumiyin dateng ngawi nggih, Pi. Oke, Dewo, mengke kula ana kesaingan. Atase Pak Dewan lho iso koyo ngene lho nggih to. Lah wong napa wajah dan bodi aja kados Pak Anung Surata. Malah mboten lho jenengan saking. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Dipun gantos kotan Jepang. Isih piye? Sing pripun menika? Angke ukurane kelawan digantos kotan Jepang. Oh, kota Jepang. Nggih, kota nggih. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang saking bukit meh ning ora apik menika streaming kata sangat Nggih. Ingkang mirsani kuwata lepas nyuwun pangapunten. udah 10.000 lebih Anjir. pinten berapa Pinten? pinten Mas Malik Wis ora umum pokoke ya. ora umum nggih Nanano swara kurang permono ning wasis aku ngungkro sebenarnya yang pikir-pikir jurang Bapak. nggih mboten apa-apa mang oleh nang mawon mengke lak mboten jurang Nun sewu dia. iya mengke lak swara lak tambah emat Mulon tempel. Sini jang mboten rangkepan. walah Mboten kersa. Aku ke derek dalam
tekan di Palembang kamu romawan Nah, nangis ngumrum marang bendoro dia sulis dia pijer ngincangake alis terus no sesideman jenengan sing ngiping kita ngiping nggih jenengan sing bejo pripun dikarep cos ragen di Mas Iman ya kita rada beda karo mau ya luwe becik paten ngono timbang pepisah ayo Sulistyo are wangi samestana paten ngono bisa menawi kecamatan Sekar niku nggih wilayah jenengan. Kalau ruyin ji wiwit tahun 2024 lah Pak. Oh, dipun pecah dapil itu. Oh, nggih. Kan kok sampun lumangsir. oh, Tapi kemarin jeramu. Nggih, niki tahun Sekar. Oh, iya. ya.
lewat kincane alismu kuasa ayana sayang hatimu. Penak mboten Mas. Penak banget. Cecak kowe iki apa sing gak penak to ya iki ya. Sampun dangu mboten kepanggih. Nggih, pun sawet awis wedal. Monggo panjenengan. Suwe ora kepethuk ya cek penak ya suwe. Tasih nggih, suwe ora kepethuk pisan nggih mboten patek suwe, Pak. Ya nek nek disuwekke nggih. Ampun. Wong wis suwe barang kok kan nyuwek. Maksudnya digawe suwe. Iya. Dia nak betah. Sing dereng jangkepe dijahit ke tengah. Oh, berarti. Lho, jenengan mireng sesepuh ngendikan urip ana Mbok bilih tambah meneh. Setunggal mawon. Mas Tris, Mas Bambang mbok pilih kagungan pamundhut. Mbah Uti sampun sare. Wis sampun. Mas Terus menika sinten? Oh, Mas Bambang. Mas Oh, Bambang Mas terus. Bambang. Oh. Mas Bambang monggo. Lanjutannya. Tak tak tak. Monggo pinarak ini Mas Bambang. Kita berkahi. Monggo Mas. Anu Mas Bambang dipun wakalaken Pak Dewan. Mumpung di atas panggung monggo Pripun berarti lagi. ketinggalipun kok obah mawon kita. Mbok pilih pengen tanduk. Tanduk niku nggih niki weke sapa? Iki wae sapa? Wong yen lagi gandeng ngoten ya ta? Weh. Bagong nembe gandrung. Iki. Hah? Iki suweke sapa? Iki suweke sapa? Gandrung kalih tanemanipun sing tembang. Nggih. Oke. Yo Mas, yo, jatrake.
Omah gede, omah sapa dik? Omah kecil duwekmu. Iya Mbah Di. Iku kabeh tinggalane sapa dik? Iku kabeh tinggalane Mbak. Mbak Di. Lah iki piye dik? Lapi Mbak Di, lapi Mbak Di. Mesine ana sing duwe. Jenengan kok iso gemes ngono. Aku gemes aku lagu iki. Gemes karo Mbah Kon. Mbah. Jenengan wong anu mireng niku. Pripun? Omah gede kuwi weke sapa ngono. Heeh. Tak pikir diwene aku. Niku kagem Mas Bambang Saputra. Oh, alah. Aku tidak gembira. Sampun berarti nggih. Ya sahabat awis.